Sembayang sih mbak, sembayang sih. Sik laren. Jemaah. Jumlayu. Laren sih. Laren sih. Laren bolo. Jame maghrib iki. Jame maghrib laren dhisik. Piye. Maghrib laren sik. Ya ngono lho. Sampeyan garek delok ning YouTube ya. Nah, jogetan iki lho. Maghrib barang sik jogetan musik ra muni. Iye ngono. Sebujung sik, laren sik. Ayo dari mam jajane dari mam. Dimam sih. Mam apa lho, Mbak? Mam apa gak apa-apa. Wis. Laren sih. Pedal ya, sing pedal. Si pedal iki maghrib laren, Bro. Wis, pokoke sanggon-gon iki maghrib. Laren sanggon-gon iki. Jam maghrib bolo dilereni sik. Ini ketemu pentol CBL ini ngarep pom bareng. Bareng kabeh. Kabeh iki pokoke. Waktunya leren. Sekarang tengok-tengok tok iki leren kabeh kok. Yo mangan. Teman kabeh lho. Maghrib sore. Waktunya maghrib istirahat dulu. Ini lagi berjalan 3. Maghrib yo ngene leren kabeh bolo. Kadang lungguh jegrek kabeh. Pom. Rame. Mangan dhisik bolo. Mangan.